Bagong. Aku wis kandha karo kowe to, ora sandadak duwe rasa ijigo kelawan Pekewu Durgama Sangga Runggi. Aja walang ati kang dadi atimu. Mula kowe sak lumrahe wae. Wong apa niki wis tak keparengake yen to taman kadileng-leng ki darbekmu. Kene iki ya wewengkonmu. Ngastina kuwi biyen darbek Sinul Prabu Pandhu Dewayana. Tur to kowe tau tate lenggah ana ing negara Ngastina lah kok dadi kaya wong bingung kaya ora sak biasane mapan ana negara Ngastina kowe Bagong. Pekewu mboten kepenak ati kula niku. Arep jukuk wedang dhewe rasane Pekewu dingetke kalih abdi-abdi sampean. Tobat. Ora apa-apa kayandanku kabeh. Yen nganti nyendu swara karo kowe matur karo aku abdi mesti tak lereni tak pecat saka negara Ngastina. Wah nggih mesakake ilang sandang pangane. Bagong, wonten dawuh. Apa to sababe dene Banowati bareng kowe sowan ana negara Ngastina atiku seneng, atiku bombong. Atiku bungah ora tau sedih. Pendak-pendak kowe tansah nglipur karo atiku, tobat jebul tinemune ngendikaning para sepuh mau bener. Sing jeneng wong urip bebrayan mono ora kewengku dening bondo donya. Wong tentrem, wong bungah, wong seneng kuwi ora mergo bandane akeh, derajate dhuwur. Nanging nggonmu mapan ana negara Ngastina, utamane ana ing taman kadileng-leng iki, kowe tansah nglipur aku nadyan kowe ora menehi kaya karo aku ning atiku kok krasa bungah, atiku krasa seneng Bagong. Karang iso kula nggih ngoten niku. Kula niku nek kon menehi napa-napa mboten saged. Kula niku wong sekeng, wong ora duwe, kula wong kere. Ning nek Gusti Banowati bungah merga kula nggih niku nggih ming mbok menawa ming kebeneran mawon. Lah tobat saiki kowe tak tanting gelem ora? Kowe tak tanting gelem ora? Napa? Kowe rasa mulih. Rasa mulih piye? Kowe manggon kene. Wah lah bojoku, anak-anak kula nek mangan pripun, kula wong lanang duwe kewajiban goleke sandang pangan kali anak-anak kula kali bojo kula. Tobat kowe aja kuwatir, bojomu mengko tak kirim pendak sasine tak cukupi kabeh. Anak-anakmu ya tak cukupi kabeh ning kowe rasa bali. Terus status kula teng mriki napa? Abdi. Nameng abdi wis biasa. Nameng abdi wis bendinane, nameng Panakawan niku wis pancen kula niku didadekke Panakawaning Pandhawa. Terus kula tak takon, status kula napa? Kula tak takon. Tobat aku tak crita karo kowe ya Bagong. Nggih. Kowe kena percaya kena ora? Nggih, pripun? Saploke kowe nang kene kok rasa tresna karo Prabu Duryudana kuwi suda. Piye kowe maksude? Saploke kowe nang kene tresnaku karo Prabu Duryudana kuwi suda. Terus suwe ning suwe bareng kowe nglipur karo aku Bagong. Tobat apa ya nyata apa ya ora pendak-pendak aku ki tansah mapan ning kaca gedhah. Ndak sawang-sawang marang awakku dhewe, apa ya bener sing tak rasake iki Bagong? Ning ora bener kena apa aku ngrasake rasa seneng, nanging yen bener lah kok dadi kaya ngene kanan sing kudu tak lakoni. Ning umpama tak tolak, mesti atiku lara. Rada serius iki ketok iki. Maksude pripun? Bareng kowe nang kene rasa tresna karo Prabu Duryudana suda, mlumpuk ing rasa tresna. Aja kaget lho ya. Nggih. Aku nganu Bagong. Nganu piye? Anune sapa? Tobat kowe kok kayane kok kaya kebangetan nggon pengen krungu. Angger kayane niku kaya rasane kaya nyata kaya mboten e. Bareng aku kumpul karo kowe sawetara lah kok keklumpukan ning rasa tresnaku ki malah karo kowe Bagong. Karo kowe Panakawan ngapusi. Asli ngapusi. Terus saniki kula duwe kaya apa? Prabu Duryudana niku ratu sugih dhewe sak donya. Ratu derajat pangkate ora ana sing ngembari. Terus sampean srawung kalih kula
Terus sampean ngondon ngendikake nek tresnane karo Prabu Duryudana suda tresnane kalih kula niku mboten mungkin. Mboten ajeng kelakon lah. Tenan niku kula ora percaya. Upama niku dingendikake tenan napa ya kelakon? Ya tobat jroning donya iki apa sing ora kelakon? Yen Gusti keparengake kabeh mau bakal kelakon, Bagong. Serius? Iya tenan. Dados sampean tresna kalih kula. Iya, Bagong, aku tresna karo kowe, mula kowe ora usah dadak duwe rasa sangga runggi. Aja ndodok ning ngarepku. Piye? Nglekar? Ora. Ning kowe lumrah biasane wae. Yen perlu karo aku rasa basa, wong ya nyatane aku wis ngandhake tresna karo kowe kok, Bagong. Jane yaning talaga. Kati langit mambang tantepas wulan. Ora sasulo. Saking bungah-bungahe pikirku lho. Ora sanggo pikirku lho, pikirku. Lungguh nganu ngadeg kaya padha karo aku. Aduh. Iki nek kelakon tenan ora golek ndok bebek. Ngrekoso aku. Mesti aku dhewe sing gedabikan. Arep saka ngendi iki aku? Tobat. Lah rak ngono. Nggih. Rasa basa. Nun, ora rasa basa. Ora basa piye? Kowe ndelok aku Yayi Dewi ngono. Alah, wah, gendeng ngimpi apa aku iki. Ya anu sapa? Yayi Dewi Banowati kula wonten maring adawuh Kamas modal teng Cremut ndasku. Kersanipun menapa? Bobok ya lho. Lah tobat kan dijujug lho. Ana engko ora bubar malah ra sida ngapa-ngapa aku. Wah, wis ning tenan to iki ora mung gedhekke atine Bagong. Mboten Pak Toban lho. Kula menika prameswari ngantos kula menika lenggah wonten ing ngandhap. Supados kula menika saged ngajeni dhatemenipun Kamas Bagong. Waduh, wis ora mulih ora apa-apa aku yakin. Yen bojoku modar ning omah mbok men. Anak-anakku do kaliren mbok men. Sing penting aku bahagia nang kene. Ning iki bahaya Banowati. Bahayanipun menapa? Nek nganti kawanguran Prabu Duryudana grewekan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Nyibaratipun menawi panjenengan badhe dipun pejahi, kula nderek dipun pejahi. Menawi panjenengan badhe dipun tuntung saking negari Astina, kula nderek kesah. Menawi panjenengan dipun kunjara, kula ya kudu dikunjara. Tegese panjenengan mukti kula ya mukti, panjenengan sengsara kula ya sengsara, panjenengan pejah kula ya mati. Ini jenenge cinta abadi. Inggih, mila mekaten. Mila ing saking menika panjenengan sampun ajrih menawi ngantos samangke wonten sinten kemawon iki mlebet wonten teman kadilengleng. Kang Mas Bagong sampun kuwatos kula nyebadhe ngayomi dhateng Kang Mas Bagong. Asli inggih saestu. Rikat lampahing rata tanpa antara prating sukuning argeram kang tuminga boten pantura dangu praptaning nalindring mandura Prabu Baladewa ing mlebet lenging taman kadilengleng kagiat njula kepati Sang Dyayu Dewi Banowati wau. Wah, panus maning jajalan Sukertaning baune iblis lanat. Wah, lah kok bener ucape umban ing matur Sang Hyai Prabu Duryudana.
yen to Yai Ratu Banowati ndelikke menungso. Lah kok dadi barang aku tekan kene ora paneng iki Bagong iki. Wah, konangan Satpol PP. Piye, Dik? Tanggung jawabmu. Kok Prabu, kan bukti kula konco. Yo. Kula tambi Yai Ratu. Ngaturaken ngaget raos semana kula tini penyaipun Koko Prabu rawuh wonten ing Naman Ngadi Lengleng. Monggo mboten tali wering saderengipun pareng kula badhe cemadung dawuh badhe wonten menapa? Yai Ratu. Wonten dawuh. Kula badhe nyuwun keterangan ingkang gemathok. Ngengingi babagan perkawis menika mboten namung mbebangeri dhateng asmanipun Yai Prabu Duryudana. Nanging mbebecer dhateng sastra wirang ingkang badhe disandang dening negari Ngastina. Niatipun Yai Ratu menika menapa? Inggih, mboten menapa-menapa, kok Prabu mboten menapa-menapa. Lah kok panjenenganipun wonten mriki Bagong menika mapan wonten Taman Kadilengleng. Monggo sampun wonten mbane kematur dhateng sanipun Yai Prabu Duryudana menawi panjenenganipun Yai Ratu Banowati menika nyingetaken sawijining priya. Sareng kula titik wonten ing Taman Kadilengleng. Mboten pangling menika Bagong. Inggih, mila mekaten Bagong. Non. Ngopo kowe nang kene? Marani yangku. Aja sumetan. Aja sapenake dhewe. Iki Prameswari. Pun ngerti. Wong kula mriki ya ora karep kula dhewe diceluk kalih Ndara Banowati kok. Kula teng mriki niku nganti bingung. Malah niki mau sampeyan nek ngerti malah saya kaget. Saya kaget piye? Dewi Banowati mengungkapkan cintanya kepada saya. Lho, estu kula mboten gawe kawau mau upama wah ya HP ku entek baterene. Arep tak rekam mau nek nganu supaya ana buktine kok. Yai Ratu, kula wonten maring adawuh. Menapa panjenengan tindakaken menika mbebangri dhateng asmanipun ingkang Raka. Asmanipun Yai Prabu Duryudana. Kula nyuwun pangapunten, lho kok sula kemawon kula sakmenika sampun mboten tresna lan Prabu Duryudana. Lho, inggih saestu. Ternyatanipun tresna menika mboten saged dipun peksa. Tresna menika mboten saged dipun jiat. Tresna menika uriping jiwa ingkang suci mrentrol saking lebeting sanubari peparingipun Gusti Mahanasa. Kula nuwun sewu Koko Prabu menawi panjenengan sak mangke badhe dukani dhateng pun Bagong, kepeksa kula nyembetengi dhateng pun Bagong. Sinten kemawon niki badhe gendhak sikil kaliyan Bagong. Mangke menawi Bagong sakit kula badhe nyakiti awak kula piyambak. Menawi ngantos Bagong menika pecah, kula badhe nglampos diri. Walah dalah karepe dhewe. Cetha yen to Prameswari Ngastina kuwi jeneng putri ingkang lobok kembene kendho tabiye. Ora pantes kena patuladaning para kawula sanegara Ngastina. Ing ngatasé Prameswari kok ramban-ramban tresna karo wujuding kere getibal 17 sing jeneng Bagong. Yai Ratu, wis ora ana gunane aku gunake tanceping tata krama marang Yai Ratu Banowati. Nyatane wis wegah nama warah nampek pitutur becik. Ngorek-orek marang pasuryaning Yai Prabu Duryudana, ngorek-orek marang pasuryaning Nata Mandura Prabu Baladewa. Bagong, kowe ora minggat saka negara Ngastina. Wah, glandang nenggala legane atiku. Nek kowe arep gendhak sikara karo Dewi Banowati, iku padha karo kowe natoni atiku bol. Lho. Bol piye? Jenengmu apa? Baladewa. Ah, tundang bol kok ora gelem. Tobat ngremenaken Kamas panjenengan wantun kaliyan Koko Prabu Baladewa. Santai wae. Santai. Tresna kuwi abot, Dik. Tresna kuwi abot. Sapa sing ganggu gawe karo kowe? Aja kok menungso dewa muda tak tandangane. Matur sembah nuwun. Ha, santai ya. Inggih. Memburi kono. Inggih ngesnaken dawuh. Ditebahi. Inggih. Engko aku bar perang langsung sare ya. Inggih ngesnaken dawuh. Kowe adus sisan. Nun Adus sisan. inggih ngesnaken dawuh. Saiki arepmu piye, Mas? Lho. Wani karo Baladewa Sing tak wedeni apamu? kae garwane Yai Prabu Duryudana. Dewi Banowati wis ora seneng. Wong ki nek bebrayan landhesane wis ora tresna, ora bakal iso apik kedadeane. Ah,
Banowati seneng karo Bagong. Mula ana tetembungan Giri Lusi jalma tan kena kinira. Nadyan mung sak Bagong mbok menawa dina iki Bagong entuk rahmating Hyang Mahanasa, entuk katresnaning Banowati. Picak po aku disenengi wong wedok kaya ngono kok ora tak tampa. Lho, ning kowe wis duwe bojo, pegat. Apa ora masalah. Bojo jak omong gagap-gagap kok. Diopeni nggo ngapa? Wis blanja Bu, durung. Mangkel aku. Biyen ki lancar bareng wis anak-anak kok gagap-gagap. Wis ngliwet durung Bu. Wis ning meletes. Ngarmuni penake pepepepepepe. Ra tekan-tekan. Wah, dilereni anak wak titipke panti asuhan. Rampung dhaup karo Dewi Banowati. Prabu Duryudana ngerti aku dhaup karo Dewi Banowati sok. Kena serangan jantung. Mlebu ICU, kae napas buatan ora ketututan, mati. Aku dadi ratu nang negara Ngastina. Wah, dapurmu kuwi. Lho. Malah ngecelo Baladewa. Asale nguneke dapur tuwa aku karo kowe kok dapur-dapurke. Bagong, Nun. kowe wani karo aku. Nun sawu nek pisan niku lak paksa wani niki perkara ceweke. Niku perkara angel golek-golekane. Nek perkara dhuwit ora masalah. Nek perkara lemah ora masalah. Perkara apa-apa ora masalah. Nek perkara wong wedon iki sedumuk bathuk senyari bumi. Kula rung tau ndumuk bathuke Banowati. Kula nek nganti sampeyan ajeng meparangi karepe Bagong rawe rantas malang putung wela metu jaba ae maneman. Ayune kaya ngono etokke njaba. Terus meng apa? Padha wae mengan. Padake wah palus malih jajalanan ora minggat kroya Kurawa, ora minggat gegulung dening aku Baladewa. Wah, kaget aku bareng Kanjeng Koko Prabu Mandura paring dawuh karo Sata Kurawa. Yen to sing nyolong Banowati, Kakang Bayu Banowati, wujude Panakawan sing aran Bagong. Dasar para nyata Kartomarma iki. Iya, lho ora basa karo aku. Lho, calon adik kowe. Lho. Adi piye? Adik IP. IP piye? IP-mu pira? Hah? 3,5 nyandak ora? Iki malah aku bingung ngomongan karo kowe. Bingung aku nek omong dhewe bingung kok. Arep ngapa kowe rantak-rantak laku ning para Sata Kurawa? Nyekel Bagong. Kowe aku penjahat kok. Aku pesakitan wae piye? Kok arep dicekel. Salahku nggon apa? Luputku nggon apa? Kowe wani tresnani Kakang Mbok Ayu Banowati. Sing ngomong tresna ora aku sik. Ning mbakyumu Banowati. Ngomong tresna karo aku. Kowe kok nampa? Kowe ora usah selak, kowe aja munafik. Upama kowe tak takoni saiki, nek Banowati omong tresna karo kowe, kowe nolak. Heeh. Nolak. Muni yo. Kowe nolak ya. Muluse kaya ngono ya tak tolak. Hah? Gene ra iso wangsulan, normal mo, Karto. Aku menungsa normal. Aku ndek akal budi. Nek ana wong ditresnani wong kaya ngono kok muni, aku moh, aku wis duwe bojo. Wah, telek. Kamanungsan wae sing diitung, aja sok suci. Oh, macem-macem. Ayo muni ya. Mula tak labuhi tenan, tak labuhi tenan.
Wis tak niate pokoke. Wis ber apa-apa semono entuk Banowati. Kowe wani nyenggol Kakang Mbok Ayu Banowati tak pecah sirahmu. Monggo mau tak senggol iki. Tok singgolono apa? Apa kowe perlu ngerti? Tak kandhanono kowe mung kepengin. Pecah sirahmu. Pecah genti sirahmu. Diature kaya ular wani karo Kartomarma. Jan. Tukur kepleset. Tupuh godhong sirahmu tibakno nyo. Hai hai. Waduh. Gilani pun man mboten ajeng perang lho. Lah piye? Bagong kula antem ora dirasake. Bareng gelem males jijiki man. Dilatih rai. Terus kabeh. Mungsu-menungso kok kaya mungsu kirik. Oh, lho niku man. Malah baung. Lah wis. Upama Kurawa ki takon mungsuh Bagong kabeh mesti mung malah do kewirangan. Kakang Durna, pripun Dik Pate? Sing nyolong Gusti Ayu Banowati Bagong. Terus Kurawa pripun? Kurawa ora ana sing mangga mulya. Upama kula ken maju mesti kewirangan. Nggih, nggih, mboten sah suwe-suwe. Nggih. Kula sing ajeng maju. Oh, Bagong Panakawan. Kowe kena dipringgake becik apa ora? Ora gelem tak kena pringgake becik aja nglakon dosa tiban cundha manek, ora nglakon tinjong akhirat aja tuntas pengawasan. Durna sing maju rada abot iki. Nek ora tak wirang-wirangke tuman wae Begawan Durna. Ayo maju kene mungsuh Bagong ora isin aja dundang ana kawan Bagong.
Kok kaya tau weruh ta aku. Isan aku manungsa paning jajaranan bangsa. Pripun Kakang Durna? Mbah. Kok embuh maju dereng suwe kok wis mundur. Mancing setan kok Bagong iki. Lah pripun? Lah pripun? Saman wis weruh e. Dereng. Lah kepanjingan apa kok dadi sak cetane dadi sak sediane ana. Bagong Malik jaran Dewate. Oh. Monggo pun jengking. Kula mandheg niku pas teng riku niku. Terus dibiyak-biyak dhewe nika. Buntute dunggah-unggahke. Waduh, kelingan sing ora-ora Dewate. Kelingan jaman semono. Jaman semono ki lawange ketok ciute. Kula ajare. Nek ora ndodok nguyuh maneh. Pripun paman? Kurawa panci mboten majeng sedaya. Mergi nek kula ken majeng sedaya malah ngerundhe wektu mengke mboten ajeng kelakon. Mboyong dateng Bagong. Terus Kakang Durna majeng dipun wirang-wirangaken. Diwirang-wirange pripun? Bagong malih wujud jaran. Kula maju kula ya wirang. Bagong dadi napa? Dadi kirek. Patih kok mung didepi kirek. Kok ngerti makeman kula nggih, nggih. Sampeyan niku patih. Panganane kaya ngono. Mula ya diwirang-wirangke Bagong kaya ngoten. Monggo kula semanggaken. Wah, latri seminggah. Kon piyak salandhan Wadyapala Sata Kurawa. Bagong, ora mingkes para Prabu Baladewa grethek nenggala jeblok ketemu Bathara. Eling-eling kula Bagong. Kalika semanten titah ingkang bugal kewarisan sumurup nata Mandura Prabu Baladewa. Ngliga Kyai Nenggala murup saobor. Ndadosaken gagating driya kula Bagong parandiring mangke jroning wani ana rasa wedi. Ing Ciptaarsa mlajar parandene kasurung tanggel jawab. Mila kinayoman dening dewane cal wujuding kula Bagong nata Mandura Prabu Baladewa. Disemanane ngrat gleng-gleng jagat manus maning apa ya lali anak Yaudu Baladewa nek aku iso dadi Baladewa amon Surawata jamrate manyeng panca padha iki nata Mandura Prabu Baladewa
Nalendra Mandura. Wih, lele. Kowe wani maju ning ngarepe Prabu Baya, tak tunggu nang kene kowe Baladewa. Lho iki piye iki? Lho iki aku kok ya kok ngedep kaca iki piye? Kaca sapa? Lho iki sapa iki? Iki sapa ngawur? Iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Ya Balarama, ya Waning Pinta, ya Wasi Jaladara, ya Anom Sucandra. Wah, setan iki. Iki setan iki. Iki suarane Bagong iki. Wis aja ngawu gawar ngawur. Iki Prabu Baladewa. Wah, gugu karepe dhewe. Kowe dudu Baladewa. Baladewa. Ingsun nedeng wae lagi wae kundur marang negara Mandura karonse karo Dewi Erawati. Wah, setan. Wah, kowe Bagong kowe. Kowe ngino karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngino karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyek karo Nata Mandura. Kowe ngilani dadane Nata Mandura Prabu Baladewa. Ati kowe ana pedet cenakane. Ora iso kowe tiru aku, ora iso kowe. Iso wae. Kowe kecepeten le omong. Angger alon-alon ya aku iso ngrekam. Mas ora bakal mati ta mati dhisik. Setan alas gugu karepe dhewe. Wah, Bagong kaya winong dening dewane. Karo sapa-sapa iso menang, karo sapa-sapa iso unggul yudane. Ya, apa ndak kira Baladewa kalah karo kowe? Yai Ngastina sampun ngantos kuwatos enggale. Wah, kowe tak kandhake juragamu mbuh dadimu kowe Bagong. Terimaken. Kula sampun tresna saestu kaliyan Pun Bagong Kaka Prabu panjenengan mentala mejahi dhateng Pun Bagong. Kula sampun mrapra badhe nderek pejah kula badhe nglampos diri Kaka Prabu. Yai Ratu. Yai Ratu. Kula wonten maring adhawu. Aja kuwatir. Sing gedhe pangapuramu ya Yai Ratu. Yen Bagong wis tak tugel gulune. Batobat. Kula mboten saged gesang mlayu mboten kaliyan Bagong Kaka Prabu. Kuwi tenan. Inggih saestu. Lihatlah. Batobat, Yai kok senengane gawe kuwatir lho. Iki kuwatir iki tak citi kabeh kok. Gumun aku ing atase wis kuwatir panjenengan tak kira nek sedo apa piye. Lah kok panjenengan iso dadi Baladewa? Iso. Teman gumun tak jiut Radarana. Tobat mengko. Tenan. Mengko tenan lho iya. Aduh, tangannya mana tangannya? Menika. Wanine menggon tangan kowe. Wanine menggon tanganku. Aku nek ngambung kowe iso ilang ndasmu. Cangkeme gedene ra jamak-jamak. Langsung zlup langsung ilang. Mangke piye kula ilangke lho. Tenan.
lho beda rasa lho. Nanti bayang aku sing werna-werna. Sobat. Aduh. Yai, kula wonten dawuh, aku saya. Inggih, kula ngertos. Sobat. Keringetipun kados mengkaten menika. Sobat. Mbok benjang siram. Ngapa ta? Keringetipun kados mengkaten menika nek dicedhaki mak sentup. Wong seneng ki mambu ra ketok mambu. Wong seneng ki apa wujude ditresnani. Tobat inggih. Kula lapi. Tobat piye? Ki lho nggon cengel barang. Piye cengele kaya cengele kabis. Cengel kok kelawu. Mbok sesuk perawatan. Tak kosokane. Ya tak karang ya kepanasan. Omahku kan wetan. Aku nek mangkat nyambut gawe srengenge saka wetan cengel kepanasan. Mun nek mulih srengenge nang kulon cengel kepanasan. Mun sing kenceng kene tok. Inggih. Monggo kula dhekaken mancing wonten iki. Palereman ngaso sawetawis Lurah Bagong. Ayo, asli lho iki. Inggih, saken dawuh.